Kene ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Kok cetha banget omongane. Semar, kowe atagoneng Mandura arep tanggo tambal. Ya sok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit. Gugu karepe dhewe. Monggo dinggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar. Terus kawulamu tentrem. Terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke. Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar. Tukunen kowe. Cedes iki. Meneng wae Pak ngono nek payu larang kekke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Tre ya. Petruk setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak kekke. Ora apa mati wae malah penak lho Pak mangane kowe. Ora perkosa to, Pak? Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Sinuwun. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiyang agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun den. Yo. Kakang Semar tansah pinangan ing kawidadane ring sambi kula praptaku. Adoh saka rubeda. Aku ngaturake pudyasawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bukti kula kunjung nggih, Den. Ndara tiyang agung. Ya nulung garing tak tampa pangestu Tampanono. Lan nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih, Den. Ya, Petruk kantong belum tak tampa pangestu Tampanono. Oh iya, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Ya, Bagong. Tak tampa pangestu Tampanono, Bagong. Ini sangat kula pundi? Melu cepet iki lho. Aku noleh omong cepet banget ya. Nek ora tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun tiyang agung mesinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan? Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Isawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para Brahmana Winasesiwa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pagebluk ing tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wanci ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin kanthi sarana sari narite sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbak. Nalika semono ana wangsiting dewa
ingkang paring sasmita kelawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura nggene Ketaman Pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawuhan minggah gunung. Nadyan kula kadhawuhan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawuhan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali, luwe-luwe. Penggalihmu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh, Semar kapurih napa? Aja lara atimu, aku tak matur marang saning Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong wae kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampis saka omah menyan dupa lan sak piturute. Supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala, sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan li dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar putrane marang negara Mandura dawuhing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura, Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Iki nek ra sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundhenku. Kok cetha banget omongane. Semar, kowe atago ning Mandura arep tanggo tambal. Ya sok kupinge. Apa Gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal.
Tumbal apa Tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petro iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenah karo Panakawan sing jenenge Petro, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, weh lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh? Negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapiye? Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku ngerti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk Pak? Ora. Lah kok jenenge duduk Manangunung? Rasa cerewet kok ngono kok dak takokke ora. Goleki rondo Pak. Moh. Kok duduk Manangunung goleki rondo engko nggo aku. Wis. Bales. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cedes iki. Meneng wae Pak ngono nek payu larang kekke Pak. Ora apa-apa, ya. Ya Tra ya. Petro setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak keke nggo ora apa mati wae malah penak lho Pak mangane kowe urip perkasa to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampul, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin mbok Gunung 10 wis to. Tamani Jugruk kabeh. Tenan aku yakin wis. Jenenge apa Musa? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti duduhi bentuke ya yo. Ya ya. Lah mu entuk nanti kok oh gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak tuk ngono mesti grugutuk ngiwonengen. Syukur menggok ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep boyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku.
Apa dumeh Baladewa? Weh, Blenal, panamane jajan sekedar wani karo Baladewa ngono apa, Pak? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong, ku ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngono iki. Lho, sindane wis do grudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrono bae kok. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ango-ango lho, Pras, kok mancing ngono. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Ngono. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku ki nesu kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku menglucu karo Petruk karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja nglakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadahi Kiai Nenggala. Kiai Kalogoro Barat. Diar kowe. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendho e. Burung tak empake. Jarene iso nggo nuthuk gunung. Ha iki nek ora dimatke ya nggo nuthuk ya ora jugrek. Men kaya wong keplok. Iya. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tantang ana Baladewa. Kowe mepalangi aku ngene mbayang Semar Badrana aja nglakon dosa Bagong. Nang ngendi bapane wong neter Katidayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapane aku. Terus? Oke. Isin ditonton karo Petruk karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter Katidayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundura. Aku wani, Pak. Ya ning mundura. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat to. Kandhani ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Gayamu. Moto penge iki senengane. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badrana. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamondo Kyai Semar Badrana nggih sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupi arsa nggrayang Lurah Semar Badrana kena dayaning Lurah Semar Badrana dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman masetan kaya lumayit nenggih Sang Jaramaya.
sore. Yo ngawur to, Gong, saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Oh, sapa ya, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh, mati aku. Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh. Bagong kowe tak tuthuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa, iki ora sato kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngapa-ngapa ya, Mer. Ki meng tengok nang kene kok. Waduh. Bagong, lah we iki jan wis iki tumbak cuk. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa ya nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu ta? Nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok manak iki aku. Aduh. Ayo wetenge lara lho kae Gong men. Atok gilik-gilik kok ya. Karena rada rapate gilik ya. Ha iya. Tak pernah ke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngopo kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren gone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti? Samenika para perjineman Baju Barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih mila mekaten. Lah ya kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau Sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sebda lah kok wujud Jaramaya matur nek Durga kali sak wadya balane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Kuwi lha lah terus sampean pun sago bantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke
Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kek. Nggih. Yo, nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ning yo aja lali, kakek yo tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kek. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Mongko balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala Garengmu benga pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ulatana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu. Tak jak itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak. Wah jan. Kaya gendinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku ki ora ngerti gerah aku ki isane ming Pangkur. Aku ki isane ming Pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon Pak. Kuwi cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grombyang-grombyang. Aku ge tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purna gati ning pananggilan. Kira Semar sumlebet madyaning pendhapi padukuhan katurun saking Mandrawa. Sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken kidung suci Santi Mulya. Ladalah Ibu wonten menapa ngawisangganing para berkasaan. Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh. Ibu kula nyadong dawuh. Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawisangganing para jim setan priprayangan. Wadya bala dandang mangore. Kula wonten dawuh. Ora sandadak wedi Kang lan dina samengko gandeng wis katenangan cara moyong nak utus kaya mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan Sesinglanata Mandura ewa dene mesa katenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus, maju ya bakal klebus. Iya. Kowe padha mapana ning Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu waliken paningalik. Wong apik gawe nenala. Wong sing wis ala jumprungna ana ing juranging kasangsaran. Lha inggih ngestaken dawuh. Lah ingaten para wadya kula dipun parangaken bidal mangkat dina iki. Ora sawedi Kang ana apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Inggih ngestaken kanca mangkat kanca budal.
katututan namun mangsa prawira digdaya Runanggono magawe gelari rawang ana satria ngaglah sapa iki takon karo aku satria ngrandu Gumbala Bambang Antasena ya dasar Kemaranyata sing buri sapa Bambang Petruk Kanthong Bolong sing buri dhewe sapa ana muni Bambang Janturan wis ora ana lho Gong tak ajar kuwi Bambang wis ora ana aku Bambang Bagong ora kok do nganggo Bambang kabeh iki ya men serasi kok ya panjenengan nganggo Bambang Antasena aku ya nganggo Bambang Petruk kene Bambang Bagong itu kae sing lagi teko kae Bambang Prastiwi wis ora iso diampet tenan dol ya arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki men aku iki bebas kok nyambut gawe oh ya wis kuwi Wadyabala Dandang Mangure dasar Paranyata Semar bakal tak boyong marang Dandang Mangure ayo boyongan Semar langkaono kuandane Antasena lho kowe dadi palanging wong-wong Dandang Mangure apa-apamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis sorry matane dempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Mangure ya dasar Paranyata Satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat
tumenggung salukat katut barat arep ngopo mboyong Semar Badranaya ayo sirnakno Antarja mati dening aku cerdas perang rasa dadak kokean polah tak canda tak gomblesek ning jero bumi mudar mesti wonge ngene iki lho wong tapi ngene iki ora kaya adine dadak meseng-selke awak iya betul nggih mriko maju meleh lho kok malah dawuh aku lho pasrah karo sampeyan adiku Gatotkaca durung numanggang karya wah dari iman marang ngaso ning antariksa kae nek ra tak celuk tuman wae kakangne ro adine wis nyambut gawe sampeyan teng pundi Wadyabala menungso dandang mangure padha nungsang kuyang numbuk bentus. Ora kok padha kalah piye kae. Padha kalah piye kae. Ora kok padha kalah piye kae. Para perjinoman jim setan pribrayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala dandang mangure niku mboten ming wujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala dandang mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean.
Mula kudu sing praitno ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman yono, jim yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu datan prayitna nata pringgondani Prabu Anung Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyandak ora Petruk linarak wani kagiat lisang Antasena wau. Aku ora wis omong to, Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak glone ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki ndek utang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Lah terus piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku kok. Wo cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Jlamrata? Imbang yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuh makul kane. Gawe macak pancak pundakmu jebul siramu. Aduh. Gong. Ren. Modar aku ora. Dadi colke. Ampun kaya ngaten iki, Ndara. Sampeyan kenging napa, Gus? Sampeyan kenging napa? Mit, Kang. Apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung ngagalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Lagi teko kok cek, gulune ditekak dilarak. Kalau mensinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa?
balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar dereng. Wis. Bagong mau ya hooh. Nggih napa? Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati dereng. Tajar dasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Slopan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slopan kok jarene. Wis mari kok ya, Gong. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slopan. Iki mbebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus Takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kademel ora tentrem. saniki? Oh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo Gong yo. Yo. Pedalane mlayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke wadyabala dandang mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Ndarasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slopan, Bagong ya Kang Slopan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi anggrana jim setan kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis ana mangkat Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ya Gong yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo Gong, ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ling ngapalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwana, terus ning ngene slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana ning gone slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastiwi. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh di gareng. Gareng rasa dijak kok ndak ngisir. Oh iya. Ayo endi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Diar mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwana.
Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Tegayuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti modar. Apa saiki? Alalala. Hai. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Alalala. Tegayuwana. Tegayuwana slamet. Slamet utang teguh. Teguh. Teguh Yuwana. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet kersaning Yuwana nanggone teguh. Piye Gong, aku ora apal. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet ki aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong gilogong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh Yuwana. Cah kok ora igo ora. Teguh Yuwana. Dian. Tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Tak cokot diase ora. Pancak pundake jebol mulune. Aku arep njaluk Semar liyane kangenan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane wis. Teguh Yuwana. Oh bapak, sopo-sopo ardi rapali, sopo-sopo ardi rapali. Paliyane Pak. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan Pak. Kajate ora dadi, cinciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, cinciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya. Ini. Lu mau njaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, cinciripit. Ha iya.
Piye balenono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Cingtri silit. Cinciripit. Cingtri silit. Lambe iki nek lambe elek sok nek ngandian lambe elek. Salah. Cinciripit. Cincirip. Oh. Aku muni cincri silit ya. Kajate ora dadi. Cinciripit gula batu kecepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ha iya, bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Kono minggat ana. Guyana slamet sekon. Teguh Yuwana slamet sekon. Teguh Yuwana slamet. Gong, iki bagianmu le. Udus. Pawang ula. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi. Piye, Gong? Amah aku. Dicekel ra kenang. Lihe. Kajate ora dadi. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kuwi iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, obong mati ku tak ajar. Biar tok apake? Arep tak ngu. Warding ora. Kajate ora dadi. Kowe ngapae kalau menjinge munggah medeni? Lah aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi. Woi, dan reng asline demite udu iki. Andi, nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar dasmu lho kowe. Endi? Kowe lah. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Bareng ki sing ora cocok tuwekan ora. Gong, Saki ya, Gong. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Yo, iki ya ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane godho karo menungso, ngono, Gong.
ya kowe mentala. Iki ijen tanpa ruang lho, Gong. Ora ndek dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas terus. Mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong nekat ora. Gregeten aku. Ih. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan, balane betahe Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri tenan. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkole. Anak-anakane panjen senengane do. Kon kresiki demit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menek. Ora bakal. Ora kurang jaman nom-nom aku mbiyen. Ya nek ora wong tuwa tak keplak ndase. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki jawe nil. Waku ora. Durga, kula wonten dawuh Kyai. Ora. Janjane ngopo to? Kowe iki wis cinadang dadi dewaning panggodha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ngganggi godha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jim setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning Janaloka. Elinga yen to sapirangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken tedha baju barat ingkang dipunarah menyahipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu kuwi do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, gethihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kampurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadyabalamu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit.
Brahasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen wis dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Lho, Gong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Tru? Kayangan iki ndi, Tru? Ayo kono, dhuwur kono adu. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembung Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek karang kadempel butuh winih. Ya kuwi pelem pertangga jiwa lan winih jambu dipa nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nek Bathara Guru ra entuk, omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya, kae Manik Maya. Teja Maya ki toga kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, upama Bathara Guru ra menehke piye ayo? Sak karepmu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen Malegang Legong ngelingana putrane sang Bojogati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres. Ha iya. Pun ngaten Pak, kula nyuwun pamit tambahing semetu. Pangestu. Ya sing ati-ati. Tru, aku arep gleleng, Tru. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Udah. Aku wani dono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Oh, kuwi nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta ning kayangan. Sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih jambu dipa nirmala karo winih pelem pertangga jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok mbadarke kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara ngerangan nggo aku sik. Waduh. Anjuk piye tenan ora ana sing nyebar pil kabeh ditotoli pitik. Ya Tru, aku tak mangkat sik ya Tru. Hati-hati ya Gong. Heeh. Nderantasena kula nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati Gong. Pokoke anggrono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah engko tekan kayangan. Siap. Nene dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho Gong, ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Ya sing hati-hati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sak karepmu arep piye-piye sak karepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Wis kemenyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Tru. Ya wis tak sangoni puja Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki?
Mengarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan ki ora ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Narada, punapi? Samenika sampun kepanggih menapa ta ingkang dados darunanipun dene kayiwangan sumuk kados mekaten. Dalah mbok menawi menika ingkang dados sababipun. Teka wonten mitapu jangkara ingkang minggah wonten ing kayiwangan monggo kanthi badan wadak. Monggo kesangren kula tingali menika rak mboten sanes. Menika rak atmajanipun Kakang Ismaya ingkang ragil inggih menika pun Bagong. Dalah. Ing atase derajate ngaceplik wae kok munggah ning kayangan ki wigatine apa? Aduh. Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih, kula badhe ndangu kaliyan pun Bagong. Kula sumanggahaken di Panakawan Bagong. Padha rarja sak praptanira, Panakawan Bagong. Nun amit pasang kaliman tabut nebina ing ladene dumawahing tawang tuwang pukulun. Linepana ing tulak manuk. Kula ingkang abdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka pukulun. Iya. Riwe nganti kaya klapa dineres. Unjaling huswa nganti ora isa tinata Bagong. Nggih, menek dhuwur tenan iki wau. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaene gunung. Nganti pucuke ketutup mega jebul sak dhuwuring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah, keladuk. Kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngeten. Menapa menika ingkang winastan kayangan, Bu Kulun? Iya, iki kayangan Bagong. Aduh, Bu Kulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing kayangan, kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk, Bu Kulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Nun nggih. Ulun menika sinten? Lho. Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nuwun pangapunten Gladiwana Gulang Tepang. Ulun iki Bathara Guru. Nun, ulun iki Bathara Guru. Wah, mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Ra edan tenan ta iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang nendi? Lho, biasane guru ki rak mulang nendi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggepmu iki nang jagat apa iki nang kayangan, Bagong? Oh, anggih mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Iya, ya Manikmaya. Oh, Manikmaya niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Kayu Jati Murti iki asmaning Bathara Guru. Wah, lah pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Caturbojo. Caturbojo. Iya. Kali condong catur. Hus. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke badak kewirangan. Kula namung genahaken kalian Bagong Kakang Narada. Nggih, ning bocah niki sembrono. Mboten menapa-menapa, Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Narada ki cerewet wae. Wus. Karo dewa dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Aku iku Nilakantra. Nilakantra ku mau Nilakantra aja mbok tambahi apa-apa. Oh nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh jenenge kathah sanget nggih Pukulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sapa niki?
teko dengkulmu iki ulun Bathara Antarada. Wah, kene iku rada terkenal teng donya. Bathara Antarada, ya Kanikarsi. Weh. Kanikarsi, ya Kanika Putra. Weh lah Kanika Putra, ya Resinggana. Waduh Resinggana, ya Watek Resi. Wah, jan jenenge pirang-pirang. Lah sing wingking piyambak niku iki putrane Hyang Pilun Bathara Guru. Oh, Bathara Murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho Pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancik-ancik sapi? Pukulun. Kula ingune mawon. Mengke mbok menawa manak. Wah, raitan tenan ta. Wah, iki titiane Sang Hyang Bathara Guru ki wujude sapi kok njur arep dingu dengkulmu ora. Bagong, nun dalem Pukulun. Apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Pukulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar. Tetep Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan karo para kawula, sesarengan karo para pepundhen Pandhawa. Ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki enten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula ken munggah enten kayangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. Napa betul Pukulun? Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten sanipun Hyang Pilun Manikmaya menika supados Hyang Pilun maringaken inggih menika winih jambu dipun nirmala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula beta teng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, "Pak, nek Pikulun Bathara Guru ora maringake Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku, nek aku njaluk mesti dheweke menehi." Ketratase ora, Pak. Wong ki ra ana rong pilihan, diwenehke apa ora. Ha nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa. Sakarmu, arep ngopo-ngopo ning kono sakarmu. Ngoten niku. Mila kula nyuwun dawuh saking Hyang Pilun Bathara Guru, winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula ajeng nesu teng mriki. Kakang kula dados pundi? Ah monggo, Bagong nek nesu edan wis. Hasan semagaken monggo. Dados pundi saenipun? Monggo Pukulun. Lawuh dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki. Kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Pukulun. Napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal kelakon to. Terus pundi Pukulun? Napa dipun paringaken napa mboten? Nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika wonten niku. Dadi kula nek dikongkon bapak niku ora wedi karo sapa-sapa. Kula ajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-napa. Dewa semanten iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir. Bagong nun sing gedhe
Gedhe pangapura kita winih perlemer tangga jiwa winih Jambudipun Nirmala kuwi mboya kena digawa marang Marcapada. Mula kita balya matur kalawan Kakang Ismaya yen tapa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Iya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih pelemper tangga jiwa lan winih Jambudipun Nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula kang sangka kuwi Bagong kita balya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayiwangan mundhak ulun ingkang ndawahake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Ing Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir Koperdamse. Iki basa apa saiki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho kula. Nek sampean wani nggondheli winih pelem gadung ora tayah. Anu winih pelem pertangga jiwa kalau winih Jambudipun Nirmala. Bagong iso nek kana suteng kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapane nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nek nganti aku bali ora gawa pelem pertangga jiwa Jambudipun Nirmala. Ming wineh lho pukulun ming rong wineh mawon kula betane wangsul. Sampeyan ampun pelit-pelit. Dadi dewa kok pelit. Ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing njaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Trada, "Ais monggo, kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu agajune tenan." Aku wis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggere muni nesu ngenten iki kula nyemelangi lho pukulun. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake pelem pertangga jiwa Jambudipun Nirmala wujude winih, aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obra-abre kayangan Suralaya legane atiku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cetelok. Sampean men dijaluki kakangne kok ora entuk. Njur ngopo nek mung perkara Jambudipun Nirmala pertangga jiwa ora jalan ning jono ora digawe karepe piye aku takon. Kula ora trima nek carane ngaten iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Kuwi ngerti ora Kawah Candra ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padake. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temomo nang Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Sampean kok metu oncore? Wah, mati ora tayang. Lagu iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok, mboten wantun nandilat dateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung mergo Adi Pramesti Bathara Guru menika awel maringaken wujuding pertangga jiwa Jambudipun Nirmala. Ngaten menika. Piyambakipun boten purun nglebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Trada kata kula sumanggaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulun?
guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis ngetokke guntur geni guntur angin. Ateges sampeyan wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampeyan wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampeyan, njur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake, tak jodak kayangan legane atiku. Guru Melayu kok kowe malah nang kene. Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Antarada ora iso gawe Bagong mabur ajar nang kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken dulu. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu-melu. Ana mundur kana? Lho, malah dawuh. Ayo guys. Ya kene. Ulan iki kon piye? Aku digawe iso mabur. Ku anggere gelem iso mabur tak coblos do metengmu kimpes kowe. Wah, trondolo iki dan dewa dipaeka karo Panakawan. Wis ga wis. Anae japa mantraku supaya iso mabur. Nah, ku anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kowe. Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambantir kantara. Wah, matur nuwun Ibu Ulun. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Wus. Ukuran pira kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kono gek mangkat minggat ana ngomong wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus pangesti atimu kowe iki njejak Pratala. Del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Yang pak pong. Setemene wong tuamu ki ya kebangetan kok Indra. Inggih Bu Ulun. Lah ing atase Kakang Semar ki mung njaluk winih Plempertaga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Lah ora dikeparengake mongko mung wujuding winih. Kayangan ayo pirang-pirang. Lah mesti gawe dak-dak ning pasulayan wis ben. Mbah mengko piye dadine? Ulun ora kepengin ngerti. Inggih. Kang Bakur meksa kayangan. Monggo Bu Ulun kula dherekaken. Sing langit kelap-lapatun lirgin sanging risang mawe gandrung pukulun boten kanthi kanyono-nyono paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kuntadewa Luntompa pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna Luntompa guru kakekku aku ngaturke sembah iya Warakudara Luntompa pukulun kula ngaturaken sembah iya Arjuna Luntompa menapa ta darunanipun dene paduka pukulun keraya-raya rawuh wonten negari Ngamarta upamiya badhe amiji dhateng sowanipun para Pandhawa wonten ing Kayiwangan cekap paduka paring sasmita menapa dene utusan Jawata sanesipun nanging sabab menapa dene paduka kepareng rawuh piyambakan wonten ing negari Ngamarta Kuntadewa kula wonten timbalan ing ngadhawuh aja kaduk ati kajroning penampa yektine prapta ulun ora nedhi amiji dhateng sowan kita nanging ngerti yo nggih dina samengko Kayiwangan
pindhane kaya wis dudu wujuding kayiwangan merga saka polah gawene Panakawan Pandhawa. Polah gawenipun Panakawan Pandhawa kados pundi kepareng paduka Hyang Adi Pukulun. Bagong sowan ana ing kayiwangan diutus dening Kakang Ismaya nyuwun winih Pelempertangga Jiwulan Jambudipun Nirmala kinaryosana rancak wewangunan ing Karang Kadempel. Nanging ulun ora ngeparengake tumuli Bagong ngamuk punggung eloke ing atase wis ulun patrapi utawa ulun dawahi saka kadewatan. Boya tumama ning awake Bagong dina samengko mutha-mutha lan panjenengan ulun mangsa Barong Pandhawa nggone ngelingake kelawan Panakawan kita. Werkudara, nggih, Janaka wonten dawuh. Wis trewaca dawuh panjenengan Hyang Adi Pukulun Bathara Manikmaya Dimas. Panakawan Bagong elingna aja nganti kurang ajar karo para Jawata. Wah, yo. Saking Gudha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri Bagong dalem. Bagong non apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru? Heeh. Lho, ora basa anu nggih. Sebabe apa? Mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga. Sapa? Aja edan, aja ngawur. Bathara Guru wis sesembahaning para titah. Bagong, ayo dilereni nggonmu mutha-mutha Sang Hyang Jagannata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala mongko sik njaluk Bapak. Niku kula ora apa-apa, kula ora arep mamuning Bapak wis paring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menake sakarepmu Purbawasesa pasrahke karo kowe. Ah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula, mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun, aku sapa? Belum. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, Rubendara kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendha apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki wis. Wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten, pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala. Nek ora gelem leren tak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora leren jangka kowe. Iya aku ya wan.
modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin wis to. Iki nek ra mulih none bapak tak pasrahke bapak ya jawani lho bapak apa piye masaku. Glimpangke meja mana lho? Ora. Aku soalnya sing glodak ki ngomong apa? Kowe nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, antil modar. Penyakit ratanan. Ya ora apa-apa dinggo gayeng isi-isian jatro. Ah iya. Men ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Endi winine? Ini dele wae. Lah aku rak kongonan kowe tak kon njaluk winih pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Endi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelemper tangga jiwa jambu dipa sing wujud winih. Aku wis matur nek sing butuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake, malah aku ditibani anu Pak apa kembang api. Hus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Pletik-pletik ngono. Kowe lara, walah pengecune bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur-syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok nglidike ra jaman-jaman. Bathara Antarada jaluki aji-aji. Kei ra kaya antil. Wah. Canggleleng e. Terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Tikate gosong ya. Wis ra iso mabur meneh. Terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku dipethokke Ndara Janawa karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku ngoyak Bathara Guru aku nesu. Ana ya nesu aku didak aku endo. Lah terus engko takono wong Jawa engko wong tekan kene, Pak. Ndara Janaka, iya Semar. Ndara Werkudara, iya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Ora wani omong. Do wedi lho, Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gajul dase. Kandhani ngeyel kon ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Ini Bagong. Kene pasrahno awak bandinge. Ambiar. Lho Gong sing wani omongan Ndara Werkudara. Karene nek wani. Lho. Ambane aku rono kadohan kowe rene. Wah, kae menungsane. Areng apa? Rene, kowe rene. Wah, kowe rene. Kowe rene tandangi. Wah, Kamas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngopo ta? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi. Rasudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manik Maya. Kula niki wis seka dadi wujud Semar nganti tekan sprene meniki durung tau ngrasake
sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengen njaluk winih mawon lho. Hajeng kinarya srana anggen kula bangun Karang Kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentukke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru? Pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten. Guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna. Sing ana gething keburu sengit. Mula pendak-pendak kula duwe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo Gong beker-beker iki ora. Kang Supan munyuk terus. Wah. Kang Supan munyuk ya sak karepmu. Kang Supan apa-apa sak karepmu ora. Ora ana apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean. Nggih. Lah terus aku kudu piye? Pun sampean mboten santen pundi-pundi mangke ndel teng mriki. Mengke rak manik moyo tekan mriki. Nek tekan mriki aja kula tanjeke karepe pripun? Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayamu apa? Aku ngelongi derajatmu apa? Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentala karo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Jiwae ditantang karo bapakku. Aku nek wis nang omah ya medeni bojoku tak tantang. Awon bojomu kok weh bojoku ki traing medeni lho terus bojone nek nesu. Ora wani nyebut nek nonton streaming. Mecucu mecucu. Siringan raruruan blas. Nek tak jaluki ide jukuk dhewe ngono kuwi. Aku mas tenang jane wong jukuk akeh juan. Ah iya. Digawe nesu wae iso jukuk akeh. Ana ra tak gawe nesu ora iso jukuk akeh. Ora iso dum-dum aku. Ah iya. Sirmu piye aku tak takon. Ayo, saiki mbok wenehke ora. Nek ora kowe tak tanting butuh nang kene. Apa aku kudu munggah dhewe ning kayangan tak rontoki mlempertangga jiwa. Tak gawake Bagor. Jambu dipun lak rontoki kabeh. Kowe do ngeleh ora mangan apa-apa. Ya Pak yo, kose. Konjur ayo Pak. Ayo dirontoki saiki Pak. Mbane pangan munyuk. Is. Beto ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lho aku ora seneng aku. Nun ngapunten iki gedhange kula pangan mboten apa-apa biasane pangan munyuk ngono to. Terus pojok wetan. Apa? Iya. Hah? Inggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih pelempertangga jiwa lan winih jambu dipun nirmala kula caosaken. Mencra-mencre. Mau dek aku nembung ra dikeke barang Semar sing ayo saiki piye tak tanteng wutuh kowe ngejak apa? Terus pucet. Pajan wis. Yaene kok mangan gedang. Marai merinding. Iki apa to ya? Sir-sirane aku. Mangan gedang kok sir-siran. Marai ran jenak-jenaki wong mangan aku. Oh yaene iki anggere ana siji mangan gedang, loro mangan kacang ki rasane kaya. Ngati kaya deg-deg ser ngono lho. Ayo rasa dingetke ora. Ah weruh. Ah iya. Wis gak dijaluk kuwi pilih pertama-pertama jauh-jauh lho.
ulun caosaken Kakang. Ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi Kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya, derajat pangkat tok cukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wae tak trima kok. Ming jaluki karo Kakangne kok kaya ngono. Oh ngono kuwi lho Om. Waduh. Om sapa? Om Guru. Om Guru. Adine bapak to? Heeh. Aku wis glegekan terus ya, Tru. Oh iya. Irungku bundet e. Sedot kireng. Antil dasmu. Kaya bayi kae lho. Irung butute irung lha di karo mbokne di ngono kae. Tak Tru. Aku sentrap-sentrup ngene iki. Heeh. Iki nek ora golek anget-anget. Ah iya. Ayo kene. Winih. Jambu dipa nirmala. Pelemper tangga jiwa kula caosaken tangan kula kekalih Kakang. Ribut ki bentuke kaya ngapa to, Pak? Ora entuk. Kowe ora wenang nyawang winih jambu dipa nirmala, winih pelemper tangga jiwa. Ndelika, ndeloki kok ndelika. Wah, ndeloki. Ush. Mangkel lah. Sesuk golek winih dhewe. Ya Reng ya. Nah. Ditandur ya Reng. Ngene wae Reng. Kowe iki sirahmu kok ana lendut tak tandurane winih. Aku nganti jengkel lho rasane omong wae gek ming waton ngawur le omong. Lah nek ora ngono aku kok dicintai iki mergo kuwi lho. Ha iya. Kowe lah. Sinuwun Dewarawati. Iya, Bagong. Iya. Wilujeng Den. Sampeyan nggih betake winih? Ora. Mengar takon karo bapakmu. Mang takoni sing angel, men ra iso jawab. Bijine 0, Bapak. Pripun to? Kakang Semar nedya mbangun apa? Karang Kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak Karang Kadempel gelem supaya bebodro rumiyin. Nek wis bebodro niku mengke mengkari ngrasake kepenake. Oh ngono nggih. Ya, Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sak Karang Kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah reja, tambah endah lan setemah bisa ngrawake para piyayi-piyayi saka mancanegara. Monggo dipun wiwiti kanthi ucap Bismillah mugi saged kalaksanan, Ndara.